Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ma min 'abdin qala la ilaha illallah tsumma mata 'ala dzalika illa dakhala jannah. Shadaqallahul 'azim wa shadaqa rasulul karim. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah taala, niki kegandengan nyarengi acara iki jadwale Mas Muji kula suwun riyin, kula lento, kula cah ijolan. Mesake ado-ado kok geneng nek mung sedelok 10 menit kan nggih. Ra cocok kalih sing mlampah saka geneng ado-ado. Nek kula kan ming mlumpat ngoten pun dugi. Niki mengke dugi jam pinten Bapak Ibu? 7:30 nggih. Nggih, mboten kesuwen to Bapak Ibu nggih. Nggih. Kagem njagi istiqomah mawon nggih. Nggih, enten acara sambungan ndak kedalon. Insyaallah sinten mawon ingkang ngisi tausiah atau pengaosan utawi wedalipun sepinten-pinten nggih dangunipun ganjarane tetep sami Bapak Ibu. Nah, langkah suku panjenengan sami dipun etang dening Gusti Allah. Lajeng dipun paringi sakinah ketenangan jiwa dening Gusti Allah. Lajeng nami-nami kula pangsami dipun sebat-sebat asmanipun wonten ing majelis para malaikat, dibangga-banggake kalih Gusti Allah ten majelisipun para malaikat. Panjenengan nek dipun banggake dipun sebat nggih kalih Pak Bupati mawon, niku pun rada beda gitu. Rada ngleleng sithik. Pas gerak jalan utawi pas upacara napa pas pidato disebut asmane kula jenengan. Lah niki mengke anggriya ngoten pun viral niku. Napa meneh niki ingkang nyebat Gusti Allah ten majelisipun para malaikat. Amit napa hadirin nggih kula jenengan rumiyin nalika ajeng dipun ciptakaken dening Gusti Allah, dan niku dipun nas kalih malaikat Gusti Allah ngapa kok dadak nyiptakake manungsa. Wong manungsa iki sesuk bakale gawe rusak, gawe tumpah darah. Nah, mula suatu napa Bapak sekalian nggih, kaya hal yang wis wajar. Nggih, tiyang kadang nek gething kalih seseorang, anyel kalih seseorang orang lain ngoten lho Bapak sekalian. Titenono lah ngoten niku. Tak pateni lah kadang ngoten niku. Memang sifatipun manungsa suka membuat kerusakan nggih. Pertumpahan darah dan sebagainya. Niku sampun dipun sampaiaken malaikat ten ngarsanipun Gusti Allah. Ning Gusti Allah tetap sesungguhnya aku lebih tahu apa yang kalian tidak tahu. Nah, mila hadirin niki kok manungsa jauh dari perbuatan yang dikatakan malaikat itu tadi hadirin sekalian. Berkasih sayang, ngagungaken asmanipun Gusti Allah, nyebat-nyebat asmanipun Gusti Allah, kurun ibadah, lan iki dipun banggaaken Gusti Allah. Lah, iki manungsa sing beda karo sing mbok omongke mbiyen. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, syukur alhamdulillah nggih. Bilih kula jenengan menika nggih dipun ciptakaken dening Gusti Allah. Lah niki dados tiyang manungsa. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami ciptakan manusia dalam keadaan dalam penciptaan yang sebaik-baiknya. Dados manungsa menika dados khalifah niki memang pun disetel kalih Gusti Allah. Kula jenengan niku makhluk yang paling unggul. Nah, termasuk malaikat sendiri Bapak sekalian, kula jenengan asline niku lebih tinggi derajatnya daripada malaikat. Nah, padahal malaikat niku ketaatane luar biasa.
Malaikat Israfil menika dipun dawuhi Gusti Allah supados niup trompet. Niku awit pertama dipun ciptakaken ngantos mengkih tesih ngentosi dawuh Gusti Allah niku pun posisi siap ajeng meniup trompet sangkakala niku Bapak sekalian. Lan niku dereng enten riwayat kok sambat kesel pegel njaluk leren niku mboten wonten. Lan malaikat-malaikat sanesipun nggih termasuk Israel nek dipun dawuhi nyabut nyawani seseorang nggih niku nggih. Para kiai ngendikaken ora bakal kok nyaut kiwa tengene sing diutus niku wae mboten. Taate para malaikat ngoten niku. Sing dicabut nyawane A nggih A, B nggih B. Ora kok sisan sekalian perjalanan niku nggih mboten. Lah niku sifatipun malaikat taat. Ning kula jenengan menungso lebih tinggi derajatnya daripada malaikat. Kenapa sekalian? Awet para ulama paring penjelasan bilih kula jenengan niku enten naminipun nafsu nggih. Nah, dados kaya-kaya bertolak belakang napa ingkang Allah taala kersakaken. Nggih. Nek malaikat niku mboten gadahi nafsu. Ora pengin apa-apa, Pak. Ora pengin kendaraan anyar, ora pengin bojo anyar, ora pengin omah anyar lan sanes-sanesipun. Ning nek menungso niku pengin apa-apa sekalian. Pengen wis di kendaraan ya nek esah dijolke sing anyar. Nek wis di bojo, pripun Bapak-bapak? Masa ya njaluk bojo anyar? Mboten nggih. Nah, mboten nek niku. Omah wis di omah ya wis direhab. Pengen sing luwih apik meneh. Ya, lan sanes-sanesipun duwe keinginan manusiawi. Nah, ananging hadirin ketika bersamaan dengan perintahipun Gusti Allah, lah nikilah nilai lebihnya manusia. Dia mau bersusah payah atau mujahadah bertentangan dengan hawa nafsunya tapi tetap dilaksanakan. Inilah yang menjadikan kula jenengan tinggi mulia di sisi Allah Ta'ala daripada makhluk-makhluk yang lain. Ananging hadirin ingkang dipun mulaken Allah Ta'ala menawi niki kok merucut kepleset laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim tsumma radadnahu asfala safilin. Kok niku merucut napa ingkang ndadosaken kula jenengan mulya dhuwur derajate nggih kanthi amal agami niki wae hadirin. Lah niku ndadosaken kula jenengan menungso niki dadi makhluk sing sak rendah-rendahnya. Bahkan dikatakan ulaika kan an'am bahum audal. Bahkan mereka lebih rendah daripada hewan ternak. Maksudnya pun apa hadirin? Naminipun hewan ternak napa hewan sanesipun, Pak? Saelek-eleke nggih. Niku mboten wonten kok kebulanang kawin kalih kebulanang niku mboten wonten. Utawi sapi wedok kok nubruk sapi wedok ngoten mboten wonten. Ning nek menungso hadirin sekalian, kanthi nafsune niku nggih. Cetha-cetha enten lawan jenis nggih. Lanang seneng kalih wong wedok, wedok seneng kalih wong lanang niku fitrah. Ning nek nafsune dituruti nggih, ra karuan genahe niku hadirin. Niku enten nggih, wong lanang kok seneng wong lanang, wedok seneng wong wedok niku hadirin. Jadi lebih rendah daripada hewan. Menungso dipun paringi akal, pikiran, hati nurani, mana yang salah mangertosi, endi sing bener nggih mangertosi. Nek kewan memang mboten wonten akal, hati nurani hadirin. Ning kok sifatnya kaya kewan berarti lebih rendah daripada hewan ternak atau hewan-hewan yang lain. Mila Bapak Ibu hadirin ingkang dipunmuliakan Allah Taala, ayat salajengipun ilal ladzina amanu wa amilus solihat falahum ajrun ghairu mamnun. Mila hadirin ingkang dipunmuliakan Allah Taala, kecuali dialah orang-orang yang mau beriman dan beramal soleh kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ingkang dipunmuliakan Allah Taala, bilih menungso menika wonten dua unsur. Menika unsur jasadiyah kalih rohaniyat. Mila inti kula jenengan nggih dados tiyang menungso niku terletak di dalam rohnya, Pak. Contonipun Bapak sekalian nggih. Misalipun enten pengumuman utawi kabar. Oh. Pak D. Mbah sinten Pawira Sokle nika pun mboten wonten. Apa lah kapan? Enjing wau. Terus kula jenengan ningali Pak ten griyane. Niku janjane fisike tesih enten mboten niku wau. Tesih nggih to nggih. Janjane fisike nggih tesih.
enten kabar layu kula jenengan mara bareng-bareng, Pak. Endi jarine Mbah Si Pawira Sokle wis ra enek. Nika lho ten kamar nika pun gledak. Tiliki ten kamar tesih enten Pak jasate niku. Ning kok diomongi ra enek niku maksude sing ra enek napa, Pak? Nyawane, rohaniatnya. Wis diomongi ora enek. Lah mila inti kula jenengan niku janjane ten rohani ten roh. Nggih. Ten rohaniat kula jenengan niki Pak, ten jero niki. Mila hadirin ingkang dipun Allah taala, kula jenengan ampun kesupen ngopeni rohaniat kula jenengan, Pak. Nek fisik niku nggih pancen pun fitrah nggih kedah diopeni leres nggih. Nggih dipakani, nggih diopeni gitu. Didusi lan sanes-sanesipun hadirin. Ning nek rohaniat niki nggih kedah diopeni, awit menapa hadirin? Jasad kula jenengan, wadah kula jenengan nggih. Senajan to sakniki nggih bapak-bapake katon ganteng-ganteng terus gagah-gagah. Ibu-ibu nggih tesih ayu-ayu. Ning jenenge wadah niki fisik nika Bapak sekalian, nggih. Suatu saat sudah tidak akan terpakai lagi, Pak. Akan hilang wonten diri kula jenengan. Akan tetapi hadirin menawi rohaniat kula jenengan menika Bapak sekalian, ketika terpisah dari jasad. Jasad pun boten kangge melih ning rohaniat. Nah, niki akan dipanggil di sisi Allah taala, nggih. Wonten riwayat menika akan naik ke atas, nggih. Kemudian bersujud kepada Allah. Nek roh mukmin, rohaniat orang yang beragama, orang-orang yang beriman, niki dibukakan pintu-pintu langit, dipersilahkan oleh para malaikat untuk bertemu dengan Allah, kemudian bersujud di hadapan Allah, baru nanti Allah kembalikan kepada alam kubur, alam barzah. Ananging hadirin nalika roh menika tebih saking agami, nggih. Mboten gagas kaitanipun perintahipun Gusti Allah, salat lan sanes-sanesipun hadirin, maka malaikat mengatakan tidak ada jalan bagimu. Langsung roh menika dipun puncake dibalekke ten jasatipun hadirin. Mila sekalian ingkang dipun Allah Subhanahu wa taala, lan niki kados pundi rohaniat kula jenengan niki dipun jagi, dipun uri-uri sareng-sareng awit jasad menika mbetahaken daharan, rohaniat nggih mbetahaken daharan. Nggih. Mila nek jasad menika nggih janjane seneng kalih daharan. Nggih, sego goreng napa sate, napa soto nggih, lan sanes-sanesipun. Niki nek sehat niku nggih telap-telep nggih, seneng, Pak. Nggih, ngetekul. Maka ketika jasad niki kok mboten seneng kalih daharan, Pak. Nggih, ditukokke sate napa bakmi godhog napa bakmi goreng kok aras-arasen. Kadang ambune mawon niku pun wek-wek ngoten niku sekalian. Berarti niki jasate mboten sehat niki. Niki perlu diobatke, perlu ditambahke. Semanten ugi rohaniat kula jenengan hadirin. Kuli ruh min amri rabbi. Roh menika asale saking Gusti Allah. Mila janjane seneng kalih dawuh-dawuhipun Gusti Allah, perintah-perintahipun Gusti Allah hadirin. Para sahabat menika hadirin rohaniatipun sehat-sehat. Nggih. Sahabat Utsman menika salat sunah sekalian. Sak rakaat niku ngantos menghabiskan 1 khatam Al-Qur'an, Pak. Jadi ngadeg jumeneng nggih. Nggih, rakaat pertama niku mawon niku mboten rukuk-rukuk sebelum menghabiskan 1 Al-Qur'an, Pak. Kula jenengan sak juz mawon dipun bagi 8 rakaat. Nah, niku pun lempe-lempe, Pak. Nah, ning nek niki mboten 8 rakaat, mboten sak juz, sak rakaat sak Al-Qur'an. Sahabat Umar menika sesampunipun salat Isya niku mboten istirahat, mboten kondur, nanging salat sunah ngantos melaksanakan salat subuh niku dengan wudu yang sama. Berarti mboten batal ini enten iki mboten batal. Amalan terus nggih, salat sunah terus ngantos datangnya subuh dengan wudu yang sama. Nah, inilah rohaniat nek sehat nih kados ngenten iki sekalian. Nah, dene ingkang dipun Allah taala monggo kula panjang sami muhasabah introspeksi diri kula jenengan. Kaitanipun dawuh-dawuhipun Gusti Allah niki kula jenengan respone kados pundi, Pak? Tindak ten masjid, males, aras-arasen apa bersemangat, nggih. Nindakaken salat gangsal wekdal niki semangat napa nggih rada semu dipaksa. Zikir nggih, pengine nggih salat dang-dang gage-gage bali napa nggih nglajengaken wirid zikiripun. Nah, mila hadirin nalika kula jenengan niki semangat, seneng kalian kaitanipun perintah-perintah Allah, dawuh-dawuhipun Gusti Allah, berarti rohaniat kula jenengan nah ini nembe sehat. Ning kasa wangsulipun kok aras-arasen hadirin. Dan niki enten ingkang
salah niki. Berarti kirang sehat, nek rasane males, abot. Nah, niki hadirin ingkang dipun Allah taala, mila monggo hadirin konsumsi rohaniat niki nggih dipun jagi nggih. Nah, ten RW 5, RW Gangsal niki alhamdulillah tiga-tiganya berjalan. Ya, ten Al-Huda, ten Ukhuwah, ten Legowo. Lah niki saged sareng-sareng mungkin dipun makmuraken dipun rameaken pengaosanipun. Nggih Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah taala, gandengan nggih enten acara ingkang badhe dipun lampahi malih nggih. Nama surat Yasin tahlil. Mbok bilih ingkang kawula aturaken nggih kula cekapi kemawon. Mugi-mugi napa ingkang kawula aturaken menika nggih estu Gusti Allah paring bikak manah kula njenengan dipun paring kepahaman lan dipun gampelaken ugi kagem sareng-sareng ngamalaken apa ingkang dipun dawuhaken Gusti Allah lan dipun sunahaken Kanjeng Nabi. Enten leresipun saking Allah taala, enten lepatipun saking kula piyambak nyuwun dipun ikhlasaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, kita kalau Pak Bimbar Rasul dan Tuhan, hari ini